Brene. Mah. Rene. Mah. Krungu ora to kupinge budhek. Dadi aku kira kalap banget ngono piye? Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki? Ora. Ayo pantes. Nih, Apa? kemon. No. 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 Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemon. Yo, Apa toh? iki pepungkurane wong lho. Oh, masakane kae kok ya ora weruh. Dianggep butuh wong. Lah apa? Kijing. Oh, iso dibandemi wong sakmene. Rak. Aja lho. Kene wedi. Ya, sik nembang men wedok. Ya sekali-sekali kok sampean iki pasangan karo sinden. Ayo Sa. Yo, maju kono. Wis kae wong meteng wae. Wah. Terus wah ngono piye to kok iki? Aja tok sepelek iki lha iki yo. Man arep kaya ngene ya sinden lho. Siap-siap. Jejeri Sa, jejeri. Riki to Pak, mano Pak Sugeng. Pak. Apa? Konjur sia-sia lah. Iki bocah ibu tanggung jawab ngene iki arep meteng isih gelem nyinden. Wis suwe ra tau ketemu. Oh. Bareng ketemu kok meteng iki. Ayo mbuh aku dhewe ya ora dong wong ben dina ninden kok ya iso meteng iki. Lah iya. Ya apa ngono lho. Kapan? Iki gek nika lho. Tak sampluk cah iki. Gek nika kapan? Nika Mas. Apa mek seliringan kok dadi? Seliringan ning Malang nggo namo. Malang rating kok. Piye nok kabare wah? Wis pirang sasi? Gangsal. Aduh. Oh wedok calone wedok Napa nggih? Kuwi Titenane napa? mau. Udu. Udu. Kudu piye? Udu kok wedoke. Han titenane aku kuwi udu kuwi. Oh udu. Oh ndak lengger bin iki cilik. Apa langsung tuwa ya ora. Tegese iki le bobot iki cilik, nek le bobot cilik sesuk mesti wedok. Kowe lanang apa wedok njaluke? Lanang wedok. Gelem. Napa-napa gelem kula. Kowe ora omong karo bojomu dhisik. Lah piye to? Lekase metu tengen apa kiwa? Ayo ora iso ngelingan ngono Lah lho. lali kula. Nek tutengen mesti lanang. Oh. Heeh. Oh, Wit. kuwi omongane Pak Dukuh digugu. Wih. Sing iki nomor pira iki? Kali. Aduh ya ampun cah cilik kok monak menek. Kuwi mau metu piye? Metu tengen apa? Wedok. Heeh. Kuwi nek metu kiwa lanang. Tutengen lanang. Nek metu kiwa wedok. Wedok. Oh, kuwi kanu no. Mitose piyai Jawa ngono kuwi. Kuwi mbiyen iso dadi kaya ngono kuwi. Mergo napa? Metu dhuwur. Bapakne Kasugeng metu ngisor. Tungisor, Bu, dul desa kae. Nesu. Wis loro. Sing nomor 1 Kakung apa Putri? Kakung. Ya, Pun Kakung. gedhe. Heeh, iki sesuk mbak menawa Putri. Nggih, amin. Sesuk nek Kakung meneh, nggih. sesuk nek bojomu kenduren, Nggih. ijolan apa lek kenduren iki karo wong sing duwe anak wedok-wedok. Oh. Ijolan berkat ngoten. Apa ijolan apa? Tenan iku. Lah iya no. Nek mboten nan mandi, Oh ya mbuh. Lah aku ngerti jawabane asine. Napa, Pak? Nek ora mandi suwan Pak Dukuh. mungale pun anu. Nanu ngopo? Mboten.
Wis ra piye-piye kuwi. Iya. Kene ya. Ya, ayo kae padha nek jejer kembar kok. Rasa nganu no, nek kira-kira awake barang wis ra kuat, rasa menyang ra apa-apa. Kula kuat kok. Oh ya syukur, nek ora kuat rasa melu ning ya kuwi tetep bayare tetep. Pripun, Pak? Kesejahteraan kok, kesejahteraan kok. Kowe iki ora tau ketemu gawe peraturan dhewe. Kula manut Pak Dalang. Oh ya wis nek manut kono. Ya. Dicamping gunung Mbak Orisa. Ya, omahe cedhak. Ngendi to? Oh, ngendi kuwi? Karongan ya. Karongan. Ndek ben ki ya melu klithah-klithih arep melu ning arek-arek iki kae. Tak kon belajar ketoprak malah tak apa. Nek digetak uwong tuh mundur. Oh, digetak sapa, San? Rasa kendake. Mboten. Ya. Yuk. Dek jaman bar Jumat Jora kelingan Yo ya neno jarene bos manang keturutan sing ngendi Kesel ta? nggih rada. Yes. Kowe leren tak anu terusne. Tekan ngendi? Tek penting nggih. tekan blok O. Sokor bisa nyawang gunung desa dadi reksa
ngoten nggih. Engko anu njaluk kono ya. Apane? Hukuman nang anune ora? Ora ana. Ora ana kok ya sak kowe iki. Ora ana. Wis ben nang kene wae. Nggih. Iya. Kalih nyuwun donga pangestu Mas. Nggih, napa, Mas? Karo masyarakat, warga masyarakat ing Sendang Tirta khususe iki rening Sendang Tirta iki lagi ketiban bencana Mas jane. Loh. Napa e? Termasuk aku, Mas. Kena ngopo? Kena. Iya sabar. Heeh. Bendung klontrongan ki rak ambrol. Oh, apa? bendung klontongan ki ngendi kuwi? Kuwi posisine ning lor pelem. Oh. Banyu kuwi mengair Pada saat kuwi posisine bendung ki kiper apa bek? Maksud lu? Gone ngono wae omongan. Kuwi ki ambrol. Heeh. Dadi kene iki kering, Mas. Oh. Wilayah Sendang Tirta saiki kering do rasane nandur. Lah saiki lagi proses pengerjaan. Nyuwun dongane muga-muga urung nganti udan, sesuk bendung wis dadi. Amin, nggih. Nggih, nyuwun pangestu nggih Bapak Ibu. Nah, amin. Mau dikerjakan apa ora nek dikerjakan? Dikerjakan saiki. Aku piye to? Wis danane akeh. Oh, ayo. Sawahku kering kabeh. Aku ki saiki mangan wae rekoso. Ketoke nek sawahmu ki ora mung sawahmu, kowe barang kuwi kering uripe ketoke. Oh. Piye to? Ya wis muga-muga ndang dadi. Amin. Ben lancar perairane. Iya. Ya iso nggo nandur-nandur iso nggo. Mau kanca-kanca perangkat saiki yo sawahe ra iso ditanduri. Wah, jan ngono. Mergo ora ana banyu. Wis to iki? Wis, Nah wis. Oh ya meneh kok ya. Oh ya kek wis sek-sek ngono kuwi. Kaya mau wis ngerti sedulungi amplop kandel kok njero wis ora. Nendi? Karo Pak Ketua Panitia mau. Endar apa? Endar rong ngulungi lho iki. Ning aku wis di nganu mau. Endar ki mbiyen kancaku dolan. Pak Endarto kuwi. Oh, nggih. Ning ya ora ngerti ro aku keceprene. Ya ngerti uripku model-model kuwi ya ora. Uripmu model-model gawe-gawe dhewe kok. Ha iya. Pak Endarto kuwi wis kulino nimbali awake dhewe. Heeh, neng Malang ya tau ditimbali neng Kepanjen Kabupaten Malang. Ya, sing nimbali Pak Menteri Dalam Negeri ya lumantar Pak Endarto kuwi. Iya Mak, ya syukur. Iya, ya ngono kuwi dadi kaya panjenengan tekan kono-kono Pak Endarto kuwi soalé ya mengembangkan utawa golek lahan jenengan rak medene ning kene rapul to ya mau. Ora apa? Ora rapul to. Mbuh, aku ya urung nileki. Apa? Ah iya. Oh ya wis muga-muga wae full. Engko ndak kowe nyengeni aku. Ora. Ya ayo digenti ayo Tin, Tatin, medun. Ya Mbak Tatin yo paling akeh panyune. Iya. Ya. Ini nak, aduh. Nyambut gawe ora kesel. Duh lah ya semene je. Hah? Ayo semene iki kowe iki ya arep ngopo? Wong gulamu 400 kok. 200. Semene piye? Apane? Mudar awe. Aku ning omah wis kalah karo wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Karepmu. Ya nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek Lemah tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora? Ora pati yo. Ya dicetakke. Ayo engko ajar. Dul ra minggat lho, Dul. Jenengan mbok sadi mriki lho, ora minggir-minggir. Ya, aku tak ngene. Copot sandale saiki ya. Nggih. Bareng entuk. Anu kuku Bima. Nggo ngapa? Nggo apa kuku Bima? Nggo ngapa? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo kok. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin? Wah, jan sampean iki tunggu masyarakat Sendang Tirta. Mongko dinjem sok tanggal 13 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki Sing
bengi iki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Oh to. Payu mayang dhek Ah semengi. iya gedhe kono kok sane. Apane? Bayare. Aku kok cerewet ki ngopo? Mbok menawa. Aku ki tidak mengekang. Jadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh dalang mayang. Oh. Nek ora talen aku rawani ndek enggak mau mayang. Kowe ki itu kuwi kanu pondasi kamu lebih berkembang lagi mayang kok. Dhewe dasare yo dalang to. Kowe ora tak kekukung dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembanglah, berdiri sendiri. Iya. Satin barang ki nek iso berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Tegese usahane lho. Heeh, usaha. Gawe manggleng no. Ben apa? Manggleng. Ayo. Kuwi tang kono kuwi produksi manggleng. Oh, omongane zaman saiki kok manggleng. Usaha Mas. Hamburger napa apa wong milenial kok manggleng. Hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi. Iki manggleng ki padha wae balung kethek ngono kae nek ning. Nggih. Balung kentek. Heeh. Iki bojomu teko ora? Ora ono. Ngapa ndak goleki bojomu? Lah bojomu ndi? Nanti yo, waduh kegaruk. Lah kok iso? Iso. Kowe ki misalnya mek arep ngomong ngono kuwi. Ya ora lho, lah wis nek wis wani munggah panggung, kuwi rasa mikir sing nang omah. Aku ora mikir kok. Lah kok Aku nek kok ke bojomu melu ora. ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh. Ngeluntrung. Lah piye lho? Wong wis ditekoni ngono kok andang deprok. Aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu nek melu ya syukur. Alhamdulillah sehat. Nah, Terus ngono. arep ngopo? Nek Ora- ora ana bojoku arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya ora wani kok ya. Minta kontrak, Heh? minta kontrak. Emoh. Lah ya arep ngopo? Ora ngopo-ngopo mek tekon. Ya saiki wis jejer Ya iki. wis, sip. Terus arep ngopo? Lompo ke manut kae. Iki lho, Kon ngopo? kula nyuwun Sekar Sinom Parijata dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gento. Gentro apa gentro? Gentro. Oh, gentro. Heeh, terus anu tatine. Tatin dadi apa? Lho cempluk neng dalan dicegat. Bluk. Wah, ora kae. Piye? Untune dipasang sik gentro kok ompong. Oh mau lho, nang kono ana Nyilih gampang mungkin. nang mburi mau ana untu ondo. Nendi? Gonen. Ning endi? Mburi. Engko Malang. Mbok rasa wae mlaisis kok. Arep diganti untuk apa itu? Ondo. Untung Lah, ku nek apa- ompong tengah ngene iki. Wah, ngangeni tak omongi. Pongah joli. Mas. Geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ombo. Ayo manut anu. Wis rasakan seru-seru. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gentro saka kono. Saka Ayo men ki Kono lho, dalan. kono kae, saka mburi kono kae. kulon desa. Heeh. Iso dikethakku uang. Tekan kene tenan sok meku gara-gara. Iya. Ayo Ya. cepet to sih. Ya, tuduk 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 tuduk. Nganggo pincang ora iki? Gentro kok pincang. Tuk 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 tuk. Waduh. Turuk tuk tuk turuk. Turuk turuk. Kowe yo cempluk. Iya toh. Lah piye? Mek to. Ora apa-apa. Lah ya gen. Wah saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa ngeweke lho. Gento kuwi nek karo cempluk. Heeh. Iki ki adine cempluk. Terus aku ngundange piye? Oh ya to ngono Dik. Iya. Yo cempluk. Iya toh. Aduh yo. Kok kowe tekan kene to toh? Diundang yo. Aku mergo mider-mider goleki kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yo. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane
Nggone genthok. Lah kudune Rono karo Rene ora mbrono mbrene. Brobot. Robot. Yo, aku mrono mrene goleki kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isen ning atiku yo cempluk. Toh? Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang ngisor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, Pluk. Ya, gentane picak. Ah iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yu. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to, toh? Pikir. Aku siapamu? Lho kok takon kowe iki cemplok. Aku takon, Oh. aku ki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya rek anak sanak karena aku Mbak Yumu to. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono ki kok arep Oleh. sapa sing olehke? Aku. Lah ya aku mah. Kowe rak wadon. Heeh. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah nek aku ora tresno? Dipaksa. Ya mah, maksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipaksa. Mbok kowe iki yo sadar. Aku ki siapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Nggolo. Nek aku anake bangsat, yo adimu. Iya kowe pancen Mula sak trepeyen aku kudu tok ladeni. ora sudi. Nah, Aku ora tresno karo kowe kok. Wong ki nek bebrayan ki tresno karo tresno. Iya. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. saiki aku karo kowe ra tresno. Kacang, kuah, kacang. Tuku Kendra? Iya, Tuku akuan dhisik kono. bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton akeh iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone Letawa, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Aryo. Mburi kelir persis. Cang. Kuah. Ku rasane ya mangkel ning ya tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangane. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Pluk. Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena. Kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresno karo kowe. Ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku weling. Ya rasa ngono kuwi. Kaya sira. Lanang seniman seniwati kayane wong Latenono nggonku branti. janji sabar raja daga susun salahe jembar-jembar arene Nek kowe mandek kowe piye to, Pluk? Tahu aku ora gelem kok kan mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya anggere kowe kaya. mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. Lah nek ra kena-kena, Ya aku ya emah. mbok gelem, Emah. Mbok dikenake. mbok dikenake. Emah. Kowe ngerti bahasa emah ora to? Dilit ah. Enggak. Iki ki ning dalan lho, Pluk. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru barang to. Lah aku saking mangkele lho. Mbok Ning iki dalan. eling, ngono lho. Kowe aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawan mlayu. Kok tak kandhake iki santoso iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti Ngerti apa? tekone Santoso.
jangkamu mangolan netra kocak cempluk Apa? Brene Mah, Rene mah. Krungu ora tau kupinge budek. dadi aku kira kalap banget ngono piye Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki? ora Ayo pantes. nih Apa? kemon No. No. no Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemong. yo Apa ta? iki pepungkurane wong lho Oh, wong sakmene kae kok ya ora weruh. dianggep butuh uang Lah apa? kijing Oh, iso dibandemi wong sakmene. rak aja lho Kene wedi. yen mesem memanas Kacang. aja gawe nggonku aja rono-rono Lah ya iki aku kempean dalan aja rene-rene. iki ning alas gulono munyuk ning kono Nito. Wah, aku ya wedi karo. Ngawur ya ora lamur. oh kowe tondo Wong ngono kok munyuk, apa lutung. saya Elek. besok yen kowe kelakon dadi bojoku pluk Piye? kowe njaluk apa wae tak pinangkani Tenane? ah Nek aku njaluk omah. boh aja sing gede-gede Lah ya piye? Lah nek bebrayan ora duwe omah terus arep nandi nang gubuk? cilok popo ngono lho Cilok. Aku ming wah sing jeneng Gento kuwi iki anak brandal tak bedahke omahe wong. Wong lak pateni omahe tak keke kowe. Kok Gento kok alus men to kowe? Njaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cemluke aku seneng gede kok. Kowe saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. sesuk ngenteni 4 tahun Kok suwe men? jare ngenteni le gede 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. iya Ora warga laras kok. apa Atos laras. Wah sak sindenku sak wiagaku suarane ngungkuli watu. lah iya to ya wis Lah ya nek ora gelem kok dipeksa lho ya sakone. sesuk nek aku mati ku aja layat Lah ngapa? mergo kowe wis mati dhisik Ya ora. ora apa Wah aku jek enom kok. Atin mati. heeh Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha?
Karang ya semono iki. Wis selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampuh. Sisamu weh. Ra urung. Ro kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Maktut ngono. Lho. Orisa sing maktut. Metu ngarep. Cuk. Ayo gentrok gek wis. Kelapa muda sau Lakenono Pratama. Yo. Terus nek kowe angger tak ceraki kowe semingkir banjur aku kudu kepiye, Pluk? Oh aku ndelok polahmu wis kaya ngono apa ya kuat nglakoni aku. Aweng joget ning kaya wong simbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tak pek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki? Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki? Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih? Wani ora? Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahnya. Enak. Iya. Wih, wing arek nembang wi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tresno tok piye Pluk? Piye ngopo? Aku nek wis kaya ngene iki ora bisa dikendhaleni meneh. Tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu. Lah nek aku ora tresna karo sliramu, kaya arep dadi bojone. Kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu. Ora sudi aku ora tresna karo kowe kok. Kopat kapita kaya Apa? apa Sen? Ambuh. Aku adol kacang kok. Kaya manuk. Kowe Manuk apa? manuk, mbuh. Ayo. Tak rutu paripeksa. Sudi mah. Tenane. Tenan. Ora iso. Ora. Ayo. Mah. Aja rono-rono. Ana monyok. Aku tak rene. Mbok Lihat. ana mulih wae mulih. Mulia. Aku kudu mulih ora iso. Kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo, kowe kudu dadi bojoku. Aku ora seneng kok. Nek ora seneng, mongko aku seneng. Iki digapake Sen. Ayo diruda paripeksa. Tak rutul paripeksa. Tok. Ayo.
Kok suminten wis edan ning kono. Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe. Wis ya beda-bedae. Wah lah ya. Kowe penggembiramu kok banget. Kowe kuwi ora nganu lho, ono sewu ora owah lho. Ora. Waras kuwi, Mbak. Pak Min jenenge Pak Min karo Pak sapa? Min. Pinge sapa? Surono. Ya. Ae lho, sing nganggo sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi Dadi kowe iki gabungan kae. kono kok duka. Ora sembeteng nganggo jeneng Surono ya kowe. Kayak sendok semono ka to cangkeme pira? Ayo mbok ayo. siap. Ane tenan Surono tenan kok jenenge. Nendi-nendi ono. Ono. Iya, beda-bedae. Wah, ngregengke swasana bengi iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon acara sepeda gembira joget. Oh to. Oh iya. Dadi wingi tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngoten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Oh. Mbok sesuk kon anu ngisi acara Acara apa? pemberangkatan jenazah. Nang dikepruk watu karo sing di omah. Ana pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Oh ya digawe anyar. Lah Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iki Apa? Apa? Wis kok yo arep ndemok wae. Ya ora apa-apa kok ya. wis. Kok idep-idep nganu gawe mari Iya. Surono. Iya. Ngono lho Tin dadi kabeh ki aku dikai greget sithik ngono lho men awet urip. Men mari. Heeh. Lah urung mari po? Urung e. Le mari dikapakke. Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? Tak dumuk. Nggo endi? Dumuk ene. Uh. Lah karepe? Ya liyane. Liyane nggo endi? Ombo. Ayo Tatin genti nembang gubuk asmara. Ya pamundutan. Heeh. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Oh wis werna-werna iki lho. Kula dhewe napa sing kalih ayu wau? Sing karo Ayu mbuh mau catetane nendi? Oh ya, tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya, kodang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah iya elok tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki. Pira apa-apane kabeh? Ah ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene enggak. Ndak dijaluk gentro, mergo gentro ki brandal. Bandal. Jake nek ana dit ngangah-angah. Nggih bawa mboten. Bawani. Nyingkar piye arep melu omong? Nyingkur Ndrang tung-tung delang. Nang tung-tung apa? wiwi tane nyingkar nyingkur Nena. lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kang uri
tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya. Lole lalole lalo. Monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen ning cagak
dangdut slow. Ya, good boy, sik bali nang gone. Ya. Ngaturke sapa meneh, Mak? Sing anu, Sing apa? sing rada gumyak meneh. Oh iya, sing rada semangat meneh. Semangat meneh. Yo Pras, medun Pras, ngancani Pras iki. Pras. Sapa? Pras Dewi. Semangat. Oh, kok padake kok aja ngece Mbak Yuku kae arep umure 50 munggah. Nek meng kalah karo cah nom-nom, dheke nganggo jengklit barang kok. Oh. Kene nah. Ya tak goleke mungsuh, Ya, tuwa iya. do tuwa. Aduh. Mancal kowe iso aku, Gong. Pras. Dodok kene tak pancal. Oh ning kene to kowe iki. Kaya ning kono. Malah ngece kowe. Ora ngerti le liwat ngerti. Ayo wong sindek 150 cm ya iki. Ning dinah sih. Ganti mic. Ijolke mic mike kejepit. Yang gedek kuwi. Moh namu ora iso kok. Jare lara gula. Kapokmu kapan kowe? Aku senengane tawa-tawa ora rumangsani wis. Iki lho iki tak Oh. tawake iki kudu sore. Anggepmu ki apa mik sik endi? Kuwi. Ayo iki. Ah iya. Kon ngapa iki? Wah, ayo serasi ya. Iya. Sip ra. Ayo para jeneng merucut terus iki. Kamu lucu terus piye? Hmm? Kamu aku Engko nek turu rak ya pas. Iki kita rangkul we merucut. kandhane wis. Sip. Wis. Ning wah jan dudeng tenan iki Mbak Yumu ki biyen ke taun pira? Oh, 3 jaman Oh kuwi. iya, kacane wis do ora ana. Kok dadi kowe isih mecicil wae. Aku ngejak kowe kok, Gong. Aku semoyo Ya. kok menyang sithik nek arep menyang aku esuk. Piye? Iki didhawuhi karo adikmu kon nyanyi. Oh, tak kira kon menek gendeng. Gendeng. Kowe iki kaya bal temu panggendeng manen ko. Ayo, lali janjine ya yo. Lali janjine. Piye? Ayo nggo catetan nek ra apal. Jen. Wong arep dikon kok mesti mecucu lho. Ora apal ya. Ora apal ngapa yo dandan Jawa ki to nek apa? Tuh, ya nyilih catetane no. Kok nyile, ra nyatet dhewe ngapa? Ora ra iso nulis kok. Kok gene ra iso nulis. Ngono dit kok apal. Mbok kowe duit ya nguli. Onggani kok. Iso maca ora? Ya iso nek maca. Dina minggu kang tak tunggu. Aduh, Iso. sih kemayu ya. Suwe-suwe ra iso engko. Nah, mergane piye? Mergane kok iso. Ayo di anu sike. Wes gak enak. Dina minggu kang tak anti Nah, nek kowe lingguhno ya padha karo sapa? karo kae. Bener nak pancal. Nih pangku Pak D kene. Dolanan apa? Karo Aku malah dolanan. ra ngatek. Dina mune Tinamune ngaya apa? Lalu mau njaluk bukumu ki ngopo ya? Jan mong lali janjine anane pijer semoyo pinter golek alasan. padha kowe Bathukmu. lah ya
Ya pinter ora golek alasan. Pinter golek alasan. Endaran Ngandar-andar angen dukur. eno Aku wis ora malah lingguh. Kene dungkang. Kok ora dijangkar. Dukuh e. Dukuh wis dipecat jare. Jarene didukke warga. Piye? Ora sah nesu. Ora sah. Oh. Yo. Walah. Jare ngejak njogo wong kowe ya ora apal ngono. No. Jan-jan. Cekel nyekel endi? Ki wae ngono. Oh iya. Lemes. Jan-jane kowe. Romone wis joget. Goyangkan kampungan.
hati-hati. Kuwi jaratan lho Kang Supan karomu. Kae kancaku demit iki rawani aku. Oh, aku kulino Kang Supan kok ya. Heeh. Sok dingslupi barang ya. Kowe termasuk wewe. Heeh. Wewe kan ndelikke bocah ning Disampirke. ngono dilatih kirik ning ngene. Dukuhe marahi senengane. Oh, marai. Yo, dukuh kok ana tercok. kae kuburan. Ya ben kono mrono kowe. Kene-kene jatilan sing dadi mesti mlayu rono. Kowe engko nek mlayu rono orane wong nututi. Yo, Yo, ora pati apal kowe. ora tau nyanyi iki kok ya. Oh, biasane dheke liwong kok ya. Oh. Liwong. Jauh. Jan-jane kowe ning Mesakake ora dideg-dege. Ya ora tak sulap dadi jiwa muda kaya. Oh iya. Arep wis tuwa ning nek kon joget mempeng. Iya. Ora. Engko gara-gara takone menek wit tembojo kuwi. Gelem ya? Kok gelem? Heeh. Menek yo ora tekan dhuwur. Ne yo angel ngedunke. Lah ngopo? Ning medun dadak nglinding kaya wong awake ming semono. Senggek. Disenggek ora. Dadi kaya ngunduh melon. Lah Ya. semono e. Genti Mbak Ayu yo Iya. karo ngarampungke pamundutan iki no. Ya nek ora ana sing ora rampung ya dicaoske nggon gara-gara. Kon gara-gara nek anu diteruske sesuk sore ra apa-apa. Sing arep bayar sapa? Lho nek ra rampung teruske sesuk sore ra eneng isih iselo kok kene. Aku sing arep bayar kowe apa? Edan po? tolongin dong ayah. Alah ya ampun. Ayah, tolongin dong. Sik. Bojoku ndelok ora. Wis. Ayah, apa kabar? Alah ya ampun. Ndelok ora to. Lama nggak ketemu. Iya. Ya. Baik, Dik. Gimana? Setelah kamu pisah dengan saya, apakah kamu masih bahagia? Aku, iya toh? Lah ngomong mau piye? Apakah kamu masih bahagia hidup sendiri? Aku nggak bisa jauh dari kamu, Oh, ayah. oh, ya dilem. Hah? Dilem. Dilem? Dekat terus. Oh, dilem aja ya. Iya. Oh, banci saya. Kok jauh-jauh sih? Saya takut. Takut sama siapa? Nanti kalau tiba-tiba setrum saya hidup, Setrum yang mana? ya aja Aku ada. lama nggak disetrum loh, ayah. Aduh. Lah kathokku mlatrak meneh. Ya. Gayane busine mbrat-mbret kok. Iya. Nggih. Kaya yak-yak kae. Ah iya ya dienggo hiburan. Ah. Sing jeneng wong iki nek seneng ki malah dadi Awet umure, obat. awet urip. Ngono kuwi wong apa to stres ki rasa digo stres, yang penting seneng. Nah, Ngono kuwi. digawe kepenak. Digawe kepenak slow. Wah, Slow sandale sapa kuwi? Slow. Ayo kira merek sandal to. Swallow. Oh, ndek kurang swa ya. Swa. Monggo Mbak Ayu. Sesideman iki Mbak Ayu ana sing nyuwun. Sesideman. Ya. Sida sesideman.
Karo sapa? Lah kalih sinten? Lemu sesideman kuwi. Oh, kula mboten sesideman. Lagune. Lagune sesideman. Ya. Yo. Monggo ingkang dereng monggo ngersakaken lagu napa monggo pun serat wonten kertas. Lajeng pun embel-embeli napa-napa purun. Minim 20. Pira? 20. 20. Kok sithik banget. Lah pira njalukmu? Ya sing akeh no ya. 20 wis sing ora dibalang kok. Apa meneh 100? Galak. Ya. Sinep. Lagunya. Oh. Siuming sok kok. tahu. Wiwitane Handerek sang bekek anderek sang bekik priya bagus. Ki gelase raneng ki para Laden. Ki salikin protes. Depi jumbur aneng gelase pokon. Ayo. Neno. Kang olah budaya Sowan menyang sowan menyang kutha gedhe Bendara Bendara terus kayung yon neno Slendang kuning kang saking bukir swara kurang pramana ning sesa angungrum marang bendara neno Tiasulestya pijer ngincangake alis monggo terus tresno sesidemah luwe becik luwih becik patenana timbang pepisahan marang kula warna
Nena liwat kincang ing alesku kuwasa urip ana kutha gedhe kowe tak tukake kata dian Gatotkaca. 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 Gatot
Kinon mapakarga suta tekapira Kresna parta maneher saktine ra ing ajaran wang-wang semunggar cita ing Kakang Setijo Gatotkaca dasar Pranyata wanter dawuh Kanjeng Rama kowe iso nyang boyong Wahyu Senopati watune iso nyangking sirahe Gatotkaca. Walah dalah. Yen ngono pancen wis diajangi jembar dening paman-pamanku Pandhawa. Lamun darbe niat bakal nggayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati, mula petungane ming eneng siji. Petungane apa? Kowe mati Wahyu manjing angganing Setijo, Setijo mati Wahyu mbok kukup Balagage jajalen. Pripun? Durung sawetara le diajangi Kakang Rama kok mundur. Pedro, Nun. kaget aku. Kok kaget? Kakang Setijo rusuh tandange. Kok rusuh pripun? Nyokot kupingku. Waduh. Nyokot kuping? Iya. Panas awakku. Wo lah ya wis ora memper wong Ndra. Setijo niku ya ngingu siung. Mulane kok gingsul ta nika. Nika jane siung. Mula sok nyokot panjenengan ya ora usah dadak kaget, ora usah dadak wedi. Aku kudu piye? Lho kok kudu piye-piye to? Sampeyan niku duwe pusaka pirang-pirang kaya ta Braja Musti, Aji Braja Musti, Aji Narantaka. Pirang-pirang. Sampeyan niku iso nylentik tanpa sutang. Mabur tanpa lar. Nganggo caping gunung. Caping Basunanda. Netra panjenengan menika Surya Kanta. Niku nek niat nggo mandeng apa-apa iso lebur, tumpur tanpa dadi. Sapa muni saru mau? Ora ya, Gong. Ah, tarungake saka kana kok. Netra Surya Kanta. Wo, tak kira nganggo el. Malah dicethake ora mati dening aku.
sedaya kekiyatanipun Surya Kantha awit sang Gatotkaca mawi topeng waja nalika semanten ngraosaken panas sak kujur hangga sang Stija Bama Narakasura saya sambat ilang wujuding nata ing Trajut Tresna amung wujud geni mangalat-alat nalika semanten wah mati aku Waduh. Wah. Kulon menawi mboten paduka mbantu dhateng anak kula pun Stija tartemtu sampun pejah. Gatotkaca ngginakaken kegiatanipun Surya Kantha kinarya mandeng anak kula ngantos wujud hakning kados mekaten. Minggira tak bandheme gamparan bungkul kencana. Mati aku. Aduh. Ayo. Waduh. Pripun Raden? Petruk. Mati aku, Petruk. Waduh ki nek nganti konangan sapa-sapa do ngerti nek Ndara Gatotkaca ki rupane kaya ngono. Rupane ndasmu. Heeh, pasuryane nyun ngapura karo iki. Piye ana apa? Lho. Nanggap jadilan kok kowe. Aduh yung. Aduh yung. Lara e. Ndara Gatotkaca, Gong. Waduh. Kenang apa? Apa jenenge? Topeng waja. Ayo mburang ati pecah matuwor. Wah berarti Surya Kantha ya pecah. Heeh. Pecah yo. Edan tenan wah, jan wis ngawur. Wah, sapa sing ngewangi? Bapak, Gong, bapak. Widen. Laruta saking godha sang koro kula yen namutusa sang Sri Ismaya nggih nganti kelawan tetuka panjenengan sampun prisa ulun mboya bakal pangling lha apa to sababe kok tetuka nganti kaya mengkono kahanane kekilapan menapa pukulun panjenengan ngertos dhateng mubah musikipun titah ngertos dhateng lampanipun titah ya kabeh mau ora saka kekuwataning Setija Bama Narakasura nanging merga Setija dibantu dening Nata Ndarawati wong atuwane lan eyange ya kuwi si Manikmaya ingkang tinggal marang bebener bebantu marang wong luput nek ngoten kula nyuwun pengadilan aja kuwatir Gatotkaca bakal ulun dandani, ulun paringi topeng tan prabeda kaya dene topeng waja ing ngaran topeng perunggu. Wah. Sonek pun rampung kula ngene gawe gender. Aja ngawur topeng perunggu pusaka nggih. Babar pisan gandeng Gatotkaca wis dikaningoyo dening guru apa dene Kresna. Lan kabeh ingkang rewangi kelawan si Setija. Mula ulun tetepake lamun Wahyu Senopati dadi darbeking Gatotkaca lan Bapang Mongol marang jagating Gatotkaca Semar.
Gatotkaca wis ulun dandani nganggo topeng prunggu. Inggih. Kita baliya marang Madyapada ning ulun weling kalawan jeneng kita. Gandeng Gatotkaca uga wis ulun paringi wayu Senopati Semar. Sapa wae ingkang mbelani kelawan Stija rangketen sowana ning Kundarandir Bawana. Ah nggih ngestakaken dawuh Bu Ulun. Iso waras ana dewa waras ora sah kakan gunung tanpa gunayu ning temtoke kaya apa aku sing tekaning pati jebol dadam ahut wah ahut ahut Petro, ya. Kaget aku. Marai tumplak gudhege. Mula yaene iki aja ngaso iki sibuk-sibuke. Oh nggih. Bathara Guru nganglang jagat. Nggih, terus tak pethuke. Sinuwun Darawati nganglang jagat nggawa senjata cakra. Weh, lah Sinuwun Kresna iki edan wae ya. Malah bantu karo anake. Matura Ndaramusdewa. Nggih, siap. Sakbari matur Ndaramusdewa. Waduh. Isih kongkon meneh, Pak. Nagaraja kae mungsuhe ming siji. Sapa? Ndaramu Pertapan Suhini. Pentas karo Waluya. Kae Suhini iki Suhini. Oh nggih. Daturi tindak mrene nek putune dibebedo karo Nagaraja. Matur ngono, nggih. Kowe ngopo? Mboten menapa-menapa Kakang nganglang jagat. Nganglang jagat kok manggon? Nganglang jagat iki bengi jagat ora manggon ning kene. Mripatmu Mas padake ndaraku Garukaca nggone gelut karo Ndara Stija. Arep ngopo kowe? Mboten menapa-menapa. Aturke iwang pikulun Pak. Duh, Kakang sampun Kakang ayo. Prabu badhe menapa? Koko Prabu badhe menapa? Aku mengisih senjata cakra. Wes, senjata cakra kok disis. Badhe mbelani Stija? Iye. Badhe mbelani Stija? Ora, Yayi. Panjenengan menika sampun goro. Badhe mbelani Stija? Ora. Kula sowanke wong pilon padha. Mati. Langsung dijabut wulu cumbune, Tru. Turu e, Gong. Heeh. Tak jabut ya? Aja.
Sing jabut diemben kae rung tukul. Jabut apa? Jabut apa ya, Gong? Wulu cumbu. Wulu cumbu ki nggon apa? Nggon sikil. Wah. Nggo nek dupak. Ora, wis to jabutan. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kincang ngrisan gandro. Kowe ngapae truk biayaan? Biasane nendang kok. Mbok ganti. Nek urung entuk ide ora usah ditokke. Biasa wae. Petruk ning opo? Ndara Gatotkaca nggayuh Wayu Senopati. Terus gelut kari Ndara Stijo. Ya terus Ndara Stijo dibantu kalih pukulun Bathara Guru mungsuhe bapak. Oh, terus Ndara Kresna mungsuhe Ndara Stewa. Terus Mbok kon raup sik, Truk. Engko gak urung tangi kok. Ndara Nagaraja nek mungsuhe sanes sampeyan sinten malih? Urung tangi tenan. Irung tangi tenan iki, Truk. Kowe terus. Coba goleke banyu ya, Kang. Ora tak niki nuwun sewu, nyuwun pangapunten, Ndara mboten niat ora. Loh, iblis kanat. Kowe Kok ling ngantil iki beda. sapa ngraupi aku? Sapa ngraupi aku? Panjenengan jumeneng ning mboten wungu, terus nuwun sewu wong ngangge anduk kok. Anduk ndi? Niki edan kuwi serbet pawon. Aduh. Wah, setan kowe iki pendhita iki ngrawuhi serbet. Gong, kowe sing njukuke to cangkemmu. Aku ora ngopo-ngopo. Njur golek kanca ora. Lho. Waduh, mongko segitiga. Nyun mahapunten menika anduk menilai. Oh, kuwi bener kuwi. Nah, nyun ngapunten. Ora apa-apa. Nggih. Lah iki banyu dijukuk ngendi? Teng dhuwur meja. Edian, Petruk edan kowe. Iki rumangsamu banyu apa? Iki banyu putih to? Iki banyu degan. Pliket kabeh ra iku. Niki kula jukuke sendang. Wah. Ya, nderekan. Nyun ngapunten, Ndara. Yo, ngati-ati. Rai Piyai. Nggih. Pitoro raimu. Nggih. Piye, ana apa? Lho kula pun cerita kok. Lho aku ora krungu kok. Mau iki jek turu ya. Wah, dadak mbaleni. Matur Ndara Seta. Ndara wayamu Gatotkaca nggayuh wahyu. Wahyu apa? Wahyu apa kok? Wahyu Senopati. Wahyu Senopati niku isine film Indonesia kabeh. Aku wis ra melu-melu truk aku. Kowe iki ngantuk ning nyambut gawe kok semak. Ini tenan. Oh, semanu gairah disemak-semak. Tikete 1.250 biyen kula tesih kelingan. Nek bengi 1.750 niku guayange ra jamak-jamak. Merem matane. Matur karo Bendara mripate ayu bayeben. Matur Ndara Seta, ya. Ndara Gatotkaca nggayuh Wayu Senopati. Ning enten sing belani. Sing belani lho, Bathara Guru. Lho, pun wonten mungsuhe. Mboten saduka. Bathara Guru belani mungsuhe bapak. Ya, Petruk. Terus
Ndara Kresna ya mbelani anake. Lho, putuku Kresna mbelani? Nggih, ning mungsuhe Ndara Sedewa. Pukulun Nagaraja nggih pun wonten mungsuhe. Mungsuhe sapa Petro? Dereng, Ding. Niki sing sir kula dadi mungsuhe niku panjenengan Nagaraja melu-melu. Nggih, tuwa do tuwa parat. Ora tatanan dewa ora wajib diajeni. Kowe mbelani karo putumu sing tumindak angkara Bundi Candala mungsuhmu Pendhita Suwini Praja. Wah! Ayo. Yata laruta saking godha sang Kurakula yen amutusa sang Sri Guru Klunten dawuh pukulun kita wis ngaku luput apa dadak ulun tudingake keluputan kita. Inggih pukulun kula sampun ngaku kalepatan. Ora ana ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita kejaba mung panjenengan ulun. Ning luwih becik ulun ingkang bakal ndangu kelawan Kresna. Kresna, wonten dawuh pukul. Maragake matra apa kang dadi dasare lan pawadane dene jeneng kita labuh kelawan atmaja kita. Inggih krana menika anak kula pukulun mila menawi ngantos sak mangke menika kula mboten labuh dhateng anak kula. Dumunten kados pundi lo ing jagat dhateng wayah Punata Ndarawati. Nanging sing jeneng wong tuwa kudu nitik marang apa kang dadi pamuthaing anak. Yen pancen bener becik wajib dipinangkani, nanging ento keseluruh dalan sing kleru, wong tuwa wajib benerake, ora kok malah ngrojongi. Dinemune ora bakal prayoga kedadeane. Inggih ngestaken dawuh pukulun lan wruhanira. Wahyu Senopati wis ulun paringake kelawan Gatotkaca. Kanggo paukuman kelawan jeneng kita kudu bisa mripih kelawan Si Setija Buma Narakasura. Nadyan samengkone kogel kagelan atine atmaja kita nanging kabeh kita kudu wani nanggung lelakon sak banjure Kresna. Inggih ngestaken dawuh pukulun nyuwun pamit. Nagaraja wonten dawuh pukulun. Kita luput tumrap kadewatan kita lan luput tumrap para Pandhawa mligine Gatotkaca. Yen ngantos sisip sembire Semar ora ngawuningani apa kang linakonan dening para-para ingkang ngandombani kelawan Setija sayekti Gatotkaca mus tekaning pati. Ih pukulun. Mula seksenana jagat saisi Nagaraja kita bakal ulun paringi paukuman. Iye, pukulun nyuwun pangapunten saderengipun. Kita ulun paringi pegawean nyangga bumi 1000 taun lawase Nagaraja. Guru wonten dawuh pukulun. Apa to kang dadi keluputan kita sayekti ulun wis bakal mboya maringi pangapura. Waduh pukulun lajeng dosa menapa ing kedah kula sandhak pidana menapa ing kedah kula lampahi wajib ulun ingkang paring dawuh catur netra kelawan jeneng kita. Ayo tak kanthi marang Suralaya
kita tak adepake Pradata Agung ana ing Suralaya ngadep marang para Jawata ingkang ngadili keluputaning para dewa Bathara Guru. Ayo. Wah. Gatotkaca. Setija. Anakku lanang Bama Narakasura, iya wonten timbalan lho. Sampun ngantos dipun pisah. Kula mboten ajrih kaliyan adi kula pringgondani sampun ngantos dipun pisah. Badhe kula potol jangganipun kadang kula traju tresna. Ya, aku percaya. Aku percaya marang kasektening Setija, aku percaya marang kadigdayaning Gatotkaca. Kabeh-kabeh wis padha gedhe lan wis padha dewasa. Ih, Gatut wonten timbalan. Setija wonten timbalan. Wektu dina iki pun Rama tak ngandhakake ana lakon ingkang wis dumadi iki. Ngerti lamun Hyang Pikulun Bathara Guru pun Rama apa dene Hyangmu Nagaraja wis diadepake marang Hyang Pikulun Asih Prana ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Iki. Lan ulun pinaringan paukuman kejaba saka kuwi Kanjeng Hyang Nagaraja uga pinaringan paukuman apa dene Hyang Pikulun Manikmaya uga pinaringan paukuman amarga wis keluputan bilani lawan apa ingkang mbok gayuh. Setija. Iki dadi pratandha lamun sayektine nadyan sira kuwi majaning sun nanging aja mbok kulinake sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Anak kuwi aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja gampang sumendhe marang derajat pangkating wong tuwa. Lho. Yen kepengin duweni bebodro dhewe, kuwi luwih langgeng lan luwih becik. Iya. Mulan kowe kepengin gayuh wahyu ya sinau supaya nglakoni tapa brata, sinau supaya nglakoni prihatin, netepana dadi satriya sejati, netepana dadi nalendra ingkang dadi mustikaning jagat. Kanthi cara mengkono, kanugrahan ki bakal tumiba dhewe ning awakmu. Ora kok dadak njaluk tulung karo Pun Rama, ora kok dadak njaluk tulung karo eyangmu. Yen kaya ngono kuwi dudu wateking ratu, ning kaya dene bocah cilik sing nangis gulung komeng merga pepinginan ingkang ora dituruti dening wong tuane. Inggih. Wayu Senopati wis diwengku Gatotkaca, kowe ngalah. Kowe ngalah. Sesuk mangsa kowe ana tumibaning wahyu meneh, Pun Rama nggayuhke Setija.